Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya sadar bilih kula panjenengan menika jejering murid dalem Gusti ingkang sampun nampi sakramen baptis menika dados kagungan dalem Gusti, dados warganing kasuwargan sanes warganing kadonyan utawi duwe ing donya. Awake dhewe menika duwe ing swarga. Pramila gesang ing alam donya menika kados pundi kula panjenengan ampun ngantos dikuasani utawi nuruti maneka warni nafsu dunia, ananging kados pundi donya menika dados rana anggenipun kula panjenengan netepi lan ngupati nafsu surga utawi nggih menapa sing dados kersanipun Gusti kangge mlebet wonten ing swarga. Pancen menika boten gampil, awit yen kula panjenengan limbang-limbang gesang ing alam donya menika langkung kraos efekipun, dampakipun tinimbang ngupadi gesang swarga. Mangan menika lak kebutuhan duniawi, kebutuhan raga, kebutuhan jasmani kita. Lan efeke cetha, bar mangan terus wareg. Nek wis wareg terus ngantuk, nek wis ngantuk terus tepar, tilem. Mandang tangi tilem terus badane seger meneh. Utawi yen kula panjenengan menika gadah duit, utawi kosok wangsulipun ora duwe duit, lek krasa tenanan. Nek duwe duit terus iso tuku kebutuhan apa wae sing diperlokake, kepara kebutuhan-kebutuhan sing jane ora perlu ya dituku. Lan kosok wangsulipun yen ora duwe duit, rasane ya kemut-kemut, neng pikiran ya dadi mumet, dirasa-rasakake ya krasa banget lirekoso. Nah menika nafsu ning kadonya, saengga tiang-tiang sing namung gegeki kanepson donya gesangipun nggih lajeng namung buru sing kadonyan. Kon sembayang ya wegah, kon misa ya wegah, kon kumpulan ya wegah. Awit nggih sing kadonyan menika kadang kala mblenggu badan kula panjenengan. Menapa malih ditambah semangat hedonis, semangat sing pingine mung seneng-seneng, sing ora gelem rekoso, badane awake dhewe diman-iman. Kathah sakmenika tiang-tiang nem, adik-adik menika yen dijak ning sawah, nyambut gawe ning sawah panas-panasan, domoh mergane apa neng sawah mengko badane dadi reget, kulite dadi mbesisi, durung mengko gatelen lan sak panunggalane. Durung meneh nek panas ngentang-ngentang mengko ndak kulite dadi ireng, badane dadi mambu lan sak panunggalane. Telapak tangan sing kasar, sing ngapal menika ya dadi perkara. Tumraping bocah-bocah zaman saiki mengko ndak dikira pekerja kasar. Nek iso yo kulit tangane alus, kabeh alus, mulus, glowing. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabeh kao kegiatan lan panglipur
ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab gangsal welas ayat 18 ngantos dumugi 21. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, yen kowe disengiti donya, mangertiya yen aku wis disengiti luwih dhisik. Saumpama kowe iku duwe ing donya, mesti kowe ditresnani donya. Nanging rehne kowe dudu duwe ing donya, marga kowe wis dak pilih, dak piji saka ing donya, kowe disengiti dening donya. Elinga marang sabda kang wis dak pangandikaake, abdi mono ora ngluwi bandarane. Yen aku dikuya-kuya, kowe ya bakal dikuya-kuya. Yen sabdaku digatekake, kandhamu ya bakal digatekake. Nanging anggone tumindak mangkono mau karana asmaku, awit padha ora mangerti marang kang ngutus aku. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para murid kaparingan pitedah lumantar sabda dalem Gusti dinten menika bilih ing sakmangkih para murid bakal ngadepi maneka warni tantangan, kasusahan lan panganiaya anggenipun nglampahi gesang ing alam donya. Ingkang sepisan temtu gesang ing alam donya ingkang sarwa rekasa menika awit saking dampak dosa asal ingkang dipun tindakaken dening Bapa Adam Ibu Kawa, ingkang sakjatosipun diparingi papan wonten ing Pirdus, papan sing sampun kepenak ning merga Bapa Adam lan Ibu Kawa menika tumindak dosa lajeng diukum, dibuang saka taman Pirdus lajeng gesang ana ing alam donya kudu rekasa golek upah. Lan menika dados salah setunggal perkawis ana ing uripe awake dhewe. Mila simbah-simbah rumiyin tansah ngendika, yen ra obah ora bisa mamah, yen obah bakale mamah. Ingkang kaping kalih, para murid ugi diparingi pemut bilih anggenipun bangun gesang kemuridan ing alam donya menika bakal ngalami panganiaya. Lan ing sakmangkih saksampunipun Gusti seda lan mikrat menyang swarga, para murid ngalami panganiaya saking tiang-tiang sing boten pracaya marang Gusti Yesus lan tiang-tiang ingkang sengit kalian Gusti Yesus lan para murid. Kula panjenengan temtu sampun pirsa nggih wonten ing Injil menika sampun dicariyosake tiang-tiang Parisi, para pengareping agama Yahudi menika sengit marang Gusti Yesus lan para pendhereke. Mila kula panjenengan sami jejering murid dalem Gusti jaman menika nggih kedah tansah sadar anggenipun nderek Gusti menika ora gampang. Tansah kedah berjuang supados anggenipun kula panjenengan bangun gesang ing alam donya menika tansah setya, tansah panggah saengga menapa kemawon panggoda lan tantangane awake dhewe tetep kuat, tetep santosa. Lan Gusti Yesus paring pitedah bilih yen awake dhewe anggone gesang ing alam donya menika kok kados-kados susah, kok ya ora gampang, kok ya akeh banget sing nyengiti, kepara donyawi ya nyengiti awake dhewe. Awit nggih Gusti Yesus piyambak sampun ngrumiyini disengiti dening donya.
Lan yen awake dhewe nderek Gusti Yesus, kurang luwih nasibe ya padha. Mugi-mugi lumantar sabda dalem Gusti dinten menika kula panjenengan tetep setya anggenipun gayuh gesang swarga lan migunakaken sedaya ingkang wonten ing donya menika ditujokake kanggo ngupadi pasujaraning gesang nuju ing swarga. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.